Wah, saiki dina poso ya. Wah, gabut ngeleh meneh. Wah, saiki dina poso mesti nek iki mercon iki. Wah, tukulah gue nyalai Wiro, mesti Wiro saiki seneng basket. Tukulah, gas. Ono mercon lagi. Ono. Iki garis iki. Kang boso-boso lari sih. Piro iki? Ah, cukup wae gratis. Oh, siap. Wah, Wiro rung teko. Oh, dia wong kok rung teko. Tak tengok sik weh. Wah, kok ora ono. Wah, aku rung gorek, tak njikok rek sik. Wah, mau mercone. Ana gue nyalai TO iki. Ora dilinere ne. Tak ndelik sipek aku. Wah, Wiro rung teko e. Gatot. Wah, rek barang ra urip. Gatot tenan nek wong iki. Wo Wiro. Udah cuk. Tak kenal. Kita ketemu tak kembali. Udah cuk mau aku balik. Waduh, Rai. Marhaban ya syara Ramadan ya syara Syam. Marhaban ya syara Ramadan ya syara